iki kanca ngene piye. Nek omong aja sembrono lho, Cuk. Nalika korak preman. Ngene piye kalau aku los. Iya ngerti. Zaman sik topi miring piye. Layakno anakmu sing terakhir kaya gendul. Ora ayak-ayakan. Papunten lho, Mas. Aku mbiyen iki lulus leh mejang. Basa karo Eyang iki. Mas, Eyang sapa? Mas Arif. Mas ya Eyang kan. Eyang mbahmu iki. Eyang usik enom apa celuk Eyang? Lho kan ya manggone Padepokan anu yang tesik ngeten. Pertanyaanmu iki ora penak. Diundang Eyang kok sing. Ngene lho, ngene kan ya apa elek to, Bos. Mek ngene tok. Sembrono. Wong ki ya kudu ngajeni. Lek sing sepuh ki ngadeg, awake dhewe linggo. Ya ngono. Sakjane ki sing sepuh ki linggo. Awakmu ndelosoro. Ya nek dadi. Kowe iki ora ngono kuwi kok mangsa. Dadi critane iki Mas Arif omongan karo Bajul iki lho. Ora. Aduh yo. Oh alah. Jo wedhus. Lah iki jo glegek malah. Sugeng dalu Mas Jo Klidik. Ijol mic. Sugeng dalu Mak Cange Yulimbo. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah barakallah. Nggih. Ridho lan hidayah mayungi sedaya para piyai agung wonten ing kesamben dalu menika. Mapanipun wonten ing Padepokan Eyang juga. Nggih. Suwe ora jamu pisan godhong telo. Alhamdulillah. Suwe ora ketemu Mas Jo Klidik ana Padepokan Eyang juga. Juga nggih lah pramila menika silaturahmi menika ampun ngantos
putus, Mas. Tali pedhot entuk ning nggon sesambungan paseduluran aja nganti pedhot. Nggih, kene maju klitik yen mriki ditambahi mle, Mas. Ah, niku. Kontrole. Mula nggih alhamdulillah dalu niki sak saged-sagedipun kula lan panjenengan mengeti haul yang juga yang ke-155. Dalu niki muga-muga syafaat lan barokahipun tansah manggih dumateng piyayi dalu niki ingkang mirsani pagelaran Ringgit Wayang Kulit. Allahumma amin. Sing rawuh mboten sekedar mirsani. Menika sinambi tirakatan. Amin. Wong susah kuwi tombone seneng. Ngoten nggih. Nggih, wong enak tombone kuwi luwe. Dadi wong penak turu tombone ngantuk. Dadi sembarang niku kudu ngeten iki diimbangi, Mas. Mula niki lak tirakat. Enake ati kuwi gumantung saka leh nata tirakate. Mula yen sapa bengi iki gelem tirakat, insyaallah atine bakale tetep iso sumeleh. Nggih. Nggih to? Cocok kula. Lho, lah kula niki nek kalih Mas Arif niku rumiyin nggih sok kala tirakat nggih sareng. Piyambake melek kula turu. Lho. Ya melek melu melek. Oh, lah kula ya pas ngantuk tanggapan terus. Mula alhamdulillah kembang nongo pun melu. Kayak iso omong ora jane. Modelmu kaya wit nongo ngono sok. Niki saged ta, Pak? Lah kok ket mau meneng wae wong keteke sak rombongan. Niki sing diarani menungso iso ngepaske rasa nggih ngeten niki. Sok kala yen kula kalih panjenengan ngomong-ngomongan sapet jagong, yen niki nyelo-nyelaning kandan lak mboten kepenak. Pancen kae gurimu kaya kadal. Nyelo-nyelaning kandan niku lak mboten kepenak. Ngoten lho. Mula niki roh undang-undang panggung niku ngerti. Tata trapsilane. Alah saestu niki sopane Mas Jok Kluthuk diterapkan tenggene bojone. Niki bojone seniman Mas Kluthuk. Keluargane niku keluarga wira swasta. Ning dalam menanamkan attitude etika sopan santun subasitanipun bojone niku bendina men liwat ngarepe wong ndingkluk, Mas. Nggih, sopan saking sopane. Mboten pancen bungkuk bojo kula. Bungkuk apa sopan? Bungkuk, Pak. Wong jenenge kula kali niki lak Sidulur Sinarawedi. Kakang Adi. Nggih. Sedumuk bathuk senyari bumi. Nggih. Cilik digonjak anake, Gedhe dijarak bojone, direwangi pecahing dada, kutaing jangan tewel menika. Utaing ludira. Nggih, utaing ludira menika. Niki, Mas. Mula tiada kata kalau saya bekerja selalu ada Mas Kluthuk, selalu ada Mas Klitik. Enggak bisa-bisa. Betul saged. Saya selalu mempertahankan biarpun grup yang lain itu sudah berpecah belah, saya komitmen tetap Jok Kluthuk tidak akan pisah. Sebabnya apa kok Jok Kluthuk ora pisah? Sebabnya apa, Mas? Sebabnya sing gampang dihapusi mek kula tok, Pak. Dadi ora kok dihapusi. Gak tadi. Apa wae kuwi nrimo ikhlas, nrimo ing pandhu. Bakale ya berkah. Insyaallah ngono ki, Mas. Kowe rezeki yo gedhe yen sing menehi ora ikhlas apa barokahi. Ya bener. Kula niku sing iso dalani wong cukup, Pak. Nah niki. Mulane wong sugih urung mesti cukup, wong cukup mesti sugih. Lah ini. Ngoten nggih. Nggih, Mas. Mergo wong sugih urung mesti cukup, contone wong sing ning dhuwur-dhuwur kae wis sugih kaya ngapa dhuwit ya miliaran, nyatane sik kurang sugih, pertalet ya sik dioplos karo Pertamax. Lho. Berarti ora cukup ta ora cukup. Ning nek wong cukup menika wis sugih, cukup mangan sego jangan tewel lau grih. Niki nek wis cukup niku nikmati ora umum. Niki. Cocok. Niku wong cukup, Pak. Wis sugih. Sugih kecukupan. Ngoten lho. Pak Rasa pangrasa. Nah, wong tenang urung mesti wong seneng urung mesti lek tenang. Niki nen dalu menika iki sing iso dali wong tenang. Mergo wong tenang mesti seneng. Wong seneng urung mesti lek tenang, wong tenang mesti seneng. Otomatis. Nek wong seneng ora iso tenang kuwi apa? Wong seneng urung mesti tenang ki wong karaoke. Ning gone room, ke seneng karaoke. Ning kafe. Ning ora tenang wedi konangan bojone. Ya ora? Atine gelisah. Ning lek wong tenang ki paribasane nyambut gawe pangupaya jiwa, nyatane lek atine tenang iki mesti seneng atine. Kaya bengi iki. Bengi menika sing rawuh ing dalu menika iki kabeh wong tenang. Insyaallah wong tenang sak menimbale besok diparingi seneng atine nganti besok ngomong anak putune. Amin. Iki lho. Lho, sar nek omong pinter. Lho, wah, biasa dagelan ki angger keterak gerih ngeten iki.
Omongane kaya kepenak ngono lho. Kula niku man papan Pak Igit. Nah iya. Nun sewu, lek main ning gone bersih desa. Lek main ning gone Pak Depuan nggih kula yo ngetutne napa sing dadi dawuhe Mas Arif. Kudu ngono Mas. Iya no. Dadi olah kanuragan, olah nggon rasa antarane jasadiah, akhlak karimah, mudune ning gone kolbiah iki kudu harus semuanya itu bersinergi. Gini iki. Tak jelasne sik. Iki arep Kula jelaske. tok ilmu tuwek niki. Tuwek tenan. Tuwek tenan, Pak. Niki saking tuweke Oh. sedina tiba ping 6 ning jeding niki. Kuwi buyutan iki mestine. Niki haul. Sing iki ndi? Niki. Heeh, terus. Lah, sing ning kene. Heeh. Ki telek. Yo wis kabeh niki lho, Pak. Lek jenengan niku ya haul kaping 155. 55. Yen jenengan nun sewu, pinanggih jenengan haul 155 niku pripun? Sudah 155 tahun beliau sowan wonten ngarsane Gusti. Menika minangka tokoh sing Aduh. berpengaruh dan beliau bermanfaat untuk masyarakat. Aduh. Mari kita berdoa. Oh. Kok rembang mek usah jelasne mek ngono tok iki to, Pak Git. Lah yo haul yang Aduh. sudah Mas. Remet lambemu ngene iki. Sing dimaksud Mas Sigit Arianto kuwi anggone lenggah kapundhut dening Gusti Kang Maha Kuwasa kuwi usiane wis nginjak ke 155. Ning dalam artikulasi 155 ki apa lek miturutmu? Lah kuwi lak angka to, Mas? Angka ning artine apa lek ora mudeng kowe? Angka kuwi ya jelas Ora paham kowe. Kowe ora paham ra mbok sinau ning ngene iki. Kowe paham po? Loh, jelas mboten lho, Mas. Lho lah iya kok ngeyel. Tak sikut meletik. nek iso omong iso yen ora omong ora yen wani ya wani yen wedi ya wedi. 155 ki wis pas. Pas. Piye kuwi? Pas ngeten. 155 ki angkane pira? Lambuh, bene. Siji, Kok teko dhewe. 5. Niki wis pas. Siji ki Gusti Allah. Terus 5 ki manembah marang Gusti 5 waktu kudu ditindakake. Masyaallah. Sing kelima sing terakhir kuwi Pancasila. Dadi sing darani manembah marang Gusti manunggaling kawula Gusti kudu nyawiji dadi siji sing sadarani hablum minanas hablum minallah. masalah omonganmu kok iso apik kaya ngene. Kok iso cetha ngono lho. Ngaur aku lek. Dadi antarane negara, agama, budaya nyawiji dadi siji. 155. Pripun? Siji kuwi Gusti Allah. 5 kuwi 5 waktu kudu ditindakake. Agama sing 5 sing terakhir ki Pancasila. Kuwi negara. Dadi sebagai warga masyarakat Indonesia ya kudu manembah marang Gusti miturut kapitayane dhewe-dhewe ya kudu menaati peraturan sing kene negarane awake dhewe Indonesia. Masya Allah. Pripun? Pancasila pirsa jenengan? Ngerti. Ku anggap goblok nu ya. Ini Iya, dalangi ngerti saja. Pancasila. Lah kowe iki aku ya Kowe gumun. iki- Jo. Hei, Iki ndase kaya cok bakal ngono ya iso dilentreh iki. secara analisis kuwi nek ndelok dalange iki lak sarjana kok terus mbok remehke iki lho. Pancasila pirsa? Ngerti. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh. Loh, Pancasila 1. Pancasila. Saman paham Pancasila? Paham? Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Aduh Pak Igit. Pak Igit. Ini diri Pancasila iki ono 5 Pancasila dasar negara, satu ketuhanan yang Aduh, Maha Esa, dua kemanusiaan. sing kula tekone mboten niku. Ada berapa sila dalam Pancasila? 5. Salah. Piro to, Duk? Ada berapa sila dalam Pancasila? Lah ya bener Siji, Pak Igit. Duh, aja ngawur lho. Pancasila iki ono 5. Sing kula tekoki lak silane. Ada berapa sila dalam Pancasila? Ada. Pancasila, silane siji. Lah lek 5 bro Pancasila, sila. Oh, Sing tak tekok niki silane. iki bocah nek kepinteran efek konsumsi gereh iki. Aja mbok lawan iki masahe Loh, bocah cerdas Ki kok. nun sewu lho, Bos. Iki. Iki pengalaman lho. Ya. Nun sewu iki. Iki. Presiden negara Indonesia Ada Bapak Joko Widodo dulu yang ke-7, sekarang yang ke-8 Bapak Prabowo. Wakil Presiden Mas Gibran. Mas Gibran. Mas Gibran. Pak Prabowo. Lah iya, sampean ngerti? Menteri Menteri ngendi? Kehutanan? Apa? Menteri apa? Apa? Gubernur Jawa Timur. Aku Jawa Tengah ya. Bu Khofifah. Berarti Loh, jangan cerdas. Lah, gini ngerti. Ayo njajal. Menteri Pertahanan Indonesia. Sopo Jo? Aku urung maca Jo. Weh,
Menteri Pertahanan Indonesia rapal. Niki lho Menteri Pertahanan luar negeri mon ngerti. Indonesia kok sampai rapal. Kula niku kula sinau luar negeri barang kula sinau niku. Tenane. Saestu. Lah ngomong mbok ora umuk. Menteri Pertahanan India. Ora roh. Ada. Sampean ngerti Menteri Pertahanan India. Ladusing. Oh iya Pak, kayak polisi India kayak Menteri Pertahanan ngono. Iya. Duta anak Indonesia. Kak Seto nek Indonesia. Sapa ya? Duta anak Indonesia. Ora roh. Kak Seto to. Duta anak Malaysia. Ora enek, Bos. Rapal berarti. Duta anak Indonesia sapa? Kak Seto. Nggih. Duta anak Malaysia. Malaysia. Upin Ipin. Kita ngawur. Menteri Teknologi. Endi? Aja Indonesia lho, sing luar ya. Menteri Teknologi Amerika. MacGyver. Lho. Kok iso MacGyver? MacGyver ke pinter ge apa-apa ke. Oh, iki wong lawas iki. Dadi paham ya. Dulure Satria Baja Hitam. Kowe iki malah saya suwi malah dledek kok omonganmu ki. Wong jenenge wong kuwi ngolah rasa niku angel, Mas. Nggih, Pak. Dadi bengi niki yen idep-idep tirakat niki sing dane wong ikhlas Pak Igit. Piye? Kok iso diarani ikhlas piye? Ngeten. Iki ilmu tuwek neh niki. Kok main tuwek terus to kowe? Nome iki njur kapan ngono? Iki langsung tuwek. Wong tuwek urung mesti lek duwe pemikiran tuwek, ning sok kala cah nom duwe pemikiran sing tuwek. Lho. Juga Samben, Blitar, Padepokan juga menika sing dane wong ikhlas niku wong juga. Kok saged ngoten? Wong ikhlase Mas Arif, ikhlase warga masyarakat juga, ikhlase warga masyarakat sing dalu menika mirsani ringgit ing dalu menika. Menika paribasane kaya raga. Contone Ki nun sewu. yen ikhlas ki biasane sok weh-weh to iki. Weh-weh. Ning raga menika iso dadi conto Pak Igit, ikhlase menika. Maksude? Nun sewu. Iso nyawang ora iso njupuk. Nggih. Iso njupuk ora iso mangan. Iso mangan ora iso ngrasakne. Iso ngrasakne ora iso wareg. Iso wareg ora iso ngetokne. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Kuwi urut-urutane akeh lho kuwi. Oke, ya kuwi raga, ya kuwi ikhlase raga ki ya kaya ikhlase warga masyarakat kene iki. Sik iso nyawang ra iso njupuk. Kuwi mripat. Yen ning ngarepe dhewe nek panganan, kuwi mripat ki iso nyawang, ning ora iso njupuk. Sing njupuk sapa? Tangan. Tangan ki iso njupuk ning ora iso mangan. Sing mangan sapa? Cangkem. Lambe utawa cangkem. Kamangka mata ya nro, tangan iso njupuk, Ning- cangkem iso ngrasakne. Ning ikhlas ya? Ikhlas. Ora berontak. Ora berontak. Cangkem ki iso mangan, ning ora iso ngrasakne. Iya. Sing ngrasakne sapa? Ilat. Ilat Pak Igit. Loh. Nggih napa mboten? Lah kowe ora nyalonke mudin kene to temumu ngono. Ya ora mungkin wah aku nyalokne juru kunci mayite demo ndek iki ya. Oh iya. Ilat iso ngrasakne ning ora iso wareg. Ilat iso ngrasake ning ora iso wareg. Sing wareg apa? Weteng Pak Igit. Madaran. Weteng ke iso wareg ning ora iso ngetokne. Lah sing ngetoke apa? Siki. Ayo kowe arep muni saru kowe. Gak aku ora mungkin muni silit ora mungkin. Lho lah Lho lagi mau. Malah mbok cethake no kok iso. Ngene mboten, Pak? Iya. Ikhlase raga iki kaya ngono kuwi. Nggih, Kuwi padha karo tangan, Pak Igit. Nggih. Tangan tengen karo tangan kiwa ki yen awake dhewe rukun, ikhlas. Iki hebat lho Pak Igit. Piye contone piye? Tangan tengen ki paribasane mbok gaweni jam, mbok Iya. gaweni ali-ali. Iki Nggih. ikhlas. Mbok gaweni sing apik-apik, mbok nggo mangan. Iya. Ning yen tangan kiwa. Padahal yo ngerti. Ya ngerti, ning mek meneng ae senajan to nggone mung ning mburi tok. Masyaallah. Nggih napa mboten, Pak? Ya bener, Pak. Ikhlase tangan iki kaya ngono. Dadi dicuplek saka kuwi. Iya no, Bos. Dadi muga-muga keikhlasannya ragane awake dhewe iki bisa nulat keikhlasannya warga masyarakat juga dan sekitarnya muga-muga kabeh lek wis ikhlas pinaringan berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah amin. Yo ngene iki lho. Dadi kowe iki ditimbali rene iki tegese klungsak. Sing nimbali sapa? Mas Arif. Aku iki teko dhewe kok ditimbali piye. Loh, malah sing apik ngene iki to, Mas. Ya apik. Sadurunge kentongan dititir kae, njur kowe iso teko berarti talingamu to kupingmu kuwi cetok. Aku mergo utang budi karo Mas Arif e. Loh, Kok iso utang budi Lah sejarah? kene Bos. Arif apa Budi? Ya utang Mas Arif. Kok utang Budi? Kowe iki utang Mas Arif apa utang Budi? Witekku. Utang Mas Arif. Lah, kok iso Kok lewat budi? Lah Budi iya. iki apane Mas Arif? Ya aku iki kancane lho. Oh iya. Biyen ngamen Nah, ning samben. weh, Terus ora iso mangan mesti teko kene. apa ora ndek tangan, Pak? Ya enggak, Mas iki ora nek sing dipan mergo ketoprak sepi. Wow. Ning sampean kono ki Nobong. biyen nobong, ngamen terus ora iso mangan, ya ora iso mangan, ora perkara ora iso mangan, ora nek sing dipangan. Heeh. Mesti rene
terus disuguhi jangan tewel mangan bendina ning kene iki. Dadi kula niku ing dalu menika iki paribasane utang Mas Arif, Pak. Layakno Umur pira kowe mbiyen? Kula tahun 99 iki berarti umurku mbiyen 17 tahun. lho 17 tahun iki wani utang kowe. Sing utang sinten? Lho, Lah kowe mau jare kula utang Mas Arif. Maksudnya iki bales budimu balas budi ngoten lho. Balas Arif, dudu balas budi. Lah Ora ngomong enak ini, balas balas Arif budi kira. ngono aja. Mau utange karo Mas Arif kok sing disaur budi apa gedeng ajane. Oh no. Dadi kula mbiyen teng mriki, mulane ing dalu menika wis Layak. delalah niku pas jadwale kosong. Heeh. Kula ngriki. Layak. Delah dalange jenengan ya kula ngriki ngoten lho Mas iki. Yo ki lho Mas, uang kuwi aja mengutamakan materi tapi mengutamakan hati. Ngono lho. Duit iso digoleki ning ati kuwi angel golekane Mas. Lho, Pak Ikit. Kula iki kalih niki wah ngeten. Lho, Kowe bengi iki cara Mas Arif kuwi nun sewu lho ya. nyapa? Butuh apa-apa apa ya kowe langsung ngeguh praktikalmu. Aku sik sugih lho, Bos. Wah, Wah, iki iya. wong sugih iki aja sok Aku wong saiki cukup lho. Ora sugih ning cukup aku. kok cukup kepiye? Aku omong sugih kok sugih mesti lek cukup mesti sugih. Ayo, ngono. Wis los wis. Los tenan? Butuhe Mas Arif apa? Tak Masyaallah. omongne Pak Guntur. Lho. Ya Pak, Pak aku ki dhewe to ya. Wong aku ya sik kurang. Ah, berarti kowe iki wong medit. Gak. Kowe iki wong medit, wong kuwi sing ikhlas lillahi taala. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya. Sangumu apa sing kudu mbok wehke Mas Arif? Kenyih wis los aku iki. Lho. Elas ki ya apa nyumbang apa? Lho, apa butuhe? Lho. Paling ora bengi iki butuh rokok. Lho. Ayo tuku dhewe. Lho. Mbok kan tuku dhewe ya kowe melu go praktikal kok iso. Mula kersanipun Abdul to Mas. Wis pokoke Pak Ikit. Mas Arif minggah Pak. Oke. Kersanipun Abdul kula iki tak kalih gojek kalih Mas Arif. Mas Arif. Dadi paling yo wong niki wae ya bablas ngaji terus ngriki dadi ben iso ketemu pisan ngoten lho. Nggih. Cepi. Panas-panas mlaku orang gawa payung srandale diserek Monggo Mas Arif. maane mlentung Surabaya keke fungsi neng Madiun Jakarta Janji rukun tetap merdeka. panas-panas mlaku orang gawa payung Mas srandale Diseret dramaane mlentung Surabaya keker fungsi neng Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Wes Iki. ono bektimu kuwi karo masmu. Kowe cilik digedhekke, gedhe pinterke ra iso Aku- ngangkat derajat martabate. biyen iki kanca ngene biyen. Nek omong aja sembrono lho, Cuk. Iya. Iki di stripping lho. Biyen. Streaming. Streaming. Lah, nek wong kuwi manut Lho, jejak lah iya. lakune. Lah iya to. Luwih becik dadi wong ala ning Mantan, tundane ya. iso apik. Akeh wong apik saiki ning watake elek ya akeh. Ning Iya. malah iki dicontoh biyen nalika korak preman. Ngene biyen karo aku los. Iya ngerti. Zaman sik topi miring biyen. Layakno anakmu sing terakhir kaya gendul. Ora ayak-ayakan. Papunten lho, Mas. Aku mbiyen iki lulus leh mejang. Basa to, basa. Eh? Basa karo Eyang iki. Mas. Eyang sapa? Mas Arif. Mas Oh. Arif ya Eyang kan. Eyang mbahmu iki. Eyang ku sik enom apa celuk Eyang? Lho kan ya manggone Pak Depan Yang tesik ngeten. Pertanyaanmu iki ora penak. Ora. Bintang iki kok sing. Pak, Mek punten. ngene lho. Ngene kan ya apa elek to, Bos. Mek ngene tok. Anu, jenengan jumeneng mawon to? Peh, ngadeg mawon to? Mboten, kula tak lenggah mawon. Peh, ngadeg mawon lho, kabeh ngadeg. Isin ngene iki ya kulo. Iki asline lungguh ki ora mergo sopan. sopan. Ora mergo sopan. Apa? Asam urate dhuwur. Sembrono. Wong ki ya kudu Oleh. ngajeni. Iya, Lek sing iya. lek sing sepuh ki ngadeg, Nggih. awake dhewe linggo. Ya ngono. Sakjane iki sing sepuh ki Lungguh, linggo. awakmu ndelosoro. Yo nah dadi Kowe iki ora ngono kuwi kok mangsamu. dadi critane iki Mas Arif omongan karo Bajul dadi lho. Ora. Aduh yo. Ngeten Mas Arif. Nggih. Niki wau lak rembukan kula kalian Mas Sigit niku lak krana kula iki cilikan kula
toprak teng riki wong ya yang riyen leh ngopeni kaya mbuh. Jaman Mbak Kembar leh ngopeni ya kaya mbuh. Riniwati. Nah, lah sakniki gandeng kula ya pas bengi niki iso longgar. Kula pun janji jenengan pun hak bengi niki kula ngancani jenengan. Nggih, alhamdulillah. Sasa mikir apa-apa. Loh, Oh, mikir apa-apa. kaya kemendel. Lah sing mikir raimu ya sapa? Klitik kaget lho. Kok lho iki lho. Lah ngene ku tak delok apa begitu tak diteko. Lah sembrono. Rasa mikir apa-apa, tenang, Nyambut sumpah. gawe kon dindi Kayak, kok. jangan tewel aja lali engko gawe ono aku, jangan tewel. Khusus kowe kae lho, sakwite kon nggo mulih. Ayo teh ngepruk ndasmu ya. Kok lah sembrono. Sik ngene apa sik ngene. Iya. Ngono. Sarip nggih. Nggih. Ngapunten. Cek sadèrèng. biyen niku biyen. Nggih. Pun jenengan ngendikan napa? Iya sih tak. Miki ngeten lho, ora kek ngesor kaya bakul jamu ae kok. Teng dhuwur ngeten. Ojo. Nah, Nggih. Pun, Mas. Rahayu sagung dumadi. Rahayu. Alhamdulillah dalu menika acara puncak haulipun yang juga ingkang kaping 700 seket gangsal nggih. Matur nuwun dumateng sedaya para kadang kang sami rawuh, kang sampun ngestreni hajatipun eyang juga sedaya tansah pikantuk bagas warasiat kuat lan slamet bejo mulya lan tinata. Alhamdulillah nggih. Kayak nyampo kae. nika to. Duka wong edan ngono. Nggih. Wong enten wong omong-omongan teng dhuwur ora sopan. Mudhun ini nyapa to jane. Kowe nginceng sapa? Sapa? Kiki lho. Wong sing diomongke iki Mas Sigit kok iso sing dinceng kono ki ngopo? Tak kira nek wong menek terop. Rasane. Nggih. Dalam Mas. Aki. Sesesan. Nggih, ngeten. Pripun Mas? Mas. Alhamdulillah wis. Pripun yang ngono? Yang apa to? Apa? Ngene ye. Tak jotos nang kok. Biyen Lemben roti-roti biyen saiki. SMA iki kemelindi gawane hardtop. Wah, Harley to. Hardtop, Harley dasmu, hardtop. Jeep. Oh, gawane jeep ngene iki. Pasar sapi. Samben ya, pasar samben biyen aku teko. Tuk. Oh, rong setel lo. Saiki wis tobat alhamdulillah, mari. Aku kok rong mari-mari to Mas aku. Lah, kowe mula ngene iki lho. Nun sewu Mas Arif. Kula riyen nate dipun wejang kalian Eyang. Kula riyen lak jeneng kula Dwi to Mas Sigit. Nggih. Bapak lak tesih ndagel teng riki. Anu Kang Julega, iki anakmu to? Nggih. Iki anakmu sing nomor pira? Nomor kalih yang ngono. Wah, iki sok bakal dadi bocah pinunjul ki, dadi katresnane wong akeh. Ning ya mesti apik ki sok ketoke nasibe besok temu mulya. Alhamdulillah kula sakniki nggih pun gadah usaha kathah. Alhamdulillah. Berarti dongane yang mandi. Lah kok terus pas niki teko. Heeh. Wah, iki anakmu Mas Julega. Nggih. Nomor pira ki? Nomor 1 sapa jenenge Soni? Wah, omong ngono. Kok kaya merek sempak ngono ya? Wah, lha iki sing bahaya ki sing nomor 1 ki sok. Iki anakmu ki sok ora ado saka gendul lah tenan to, Mas. Saiki malah gawanane ngarung idul gendul terus niki. Malah bojone teng omahne kan lumpukke gendul kon bakul bensin. Iya, apik. Wis alhamdulillah. Mas Arif, matur suwun. Kula lek niki kula nun sewu Bos. Niki kula niku lek mlane kula niku kula jak ngriki. Kula lek ngriki mesti kelingan Pak E mbiyen. Pak E niku mbiyen niku uripe ya teng ngriki, Jolego niku. Dadi alhamdulillah oleh napa yang ngarani Mas ya? Sawab berkah. Sawab berkah ya. Ya alhamdulillah. Bapake tirakate ning kene sing ngundhuh anak-anake. Lah kowe ya kudune bektimu karo wong tuwa, wong bapak mati mbok tinggal ndelok bal-balan iki lho. Lah ya ora penak to. Kemeruh kowe. Kemeruh kowe. Lah ngapa? Kae ora tak tinggal ndelok bal-balan. Lah mbok tinggal ning ndi? JI aku JI. Malah saya nemu. Oke, Mas. Nggih. Nggih Mas, wis alhamdulillah Mas Arif. Wis alhamdulillah. Nggih. Wis luar biasa. Nggih. Kula tak ngaturaken matur nuwun. Nggih, monggo. Kedap nggih. Kula matur nuwun sanget dumateng
sepisan Muspika Kecamatan Kesamben, terus Mbah Lurah juga kalian seperangkatipun, dulur-dulur panitia Karang Taruna Wijaya Kusuma, kalian sedaya para tokoh masyarakat, pemuda sedesa juga, tokoh agama, tokoh pemuda, tokoh ibu-ibu, matur nuwun sanget, terutama dumateng Mas Didik, Mbak Hana LKI kang sampun support acara haulipun Eyang juga, LKI tambah jaya, Remboko, saged bermanfaat dumateng dayanipun. Alhamdulillah, amin. Terus kalih para bakul sing tiap tahun napa nggih nyengkuyung. Terus kalih niki sing Gajah Purwo. Oh nggih, kalih para kadang Gajah Purwo ingkang pun sekitar 4 tahun memberikan support makan gratis untuk acara haul yang juga. Alhamdulillah. Amin. Terus kali sing anu bagian pawon sing wis wira-wiri wis ubet. Alah Wis saestu. kesel Saestu niku tak tunggoni goreng tempe nganti gosong. Lah iki Sangke leh repote kaya mbuh kok Mas. Lah, nggih. Sampeyan iki sesuk pawone kaya kipas angin. Sing goreng tempe tuwek-tuwek ambune remason tok. lah iya. Aku sampai mesak nih aku kan. Wis matur nuwun dumateng Mas Guntur ingkang sampun rawuh ngestreni hajatipun Eyang. Kalian wau Bapak Bupati Pak Rianto ugi ngestreni hajatipun kirap tumpeng ambengan, matur nuwun. Amin. Mas Sigit ugi. Nggih, Mas Sigit. Siap. Dulur-dulur Cakraningrat wis sangat luar biasa. Pun kapok nggih Mas Nggih. Sigit. Pak Gito. Terus Mas Kaspo. Nggih, anu sesuk di WA ngono piye. Wis pokoke wis matur nuwun kuwabeh lah. Yang terlibat malam hari Nggih. ini. Ngono sesuk ben iki videotron nanti terima kasih sapa-sapa nanti. Lah iya, ya kudu to, mosok engko lek ana kurang luwih wis nyuwun pangapunten. Insyaallah sura mengke ketoprakan teng mriki. Nggih. Bersama Bapak Dewan Provinsi Jawa Timur Nggih, Mas insyaallah. Guntur Wahono. Alhamdulillah. Ketoprak tapi bentuk YouTube. Piye ketoprak bentuk YouTube iki? Nanti streaming tadi. Ya, Ya ora wilayah- ketoprak tenan kok ya. Nggih. Insyaallah nggih Mas, nggih. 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 Wis siap selalu. Monggo wis pokoke sing penting monggo sareng-sareng ndedonga Nggih. mring Gusti Kang Mawelas Asih. Siap. Ayo padha njaga nglestareke budaya leluhur sing adiluhung. Mrih ngrembaka kuncara anjayeng bawana. Amin. Amin. Niku mawon. Siap. Kula tak wis engko ndak nyanyi-nyanyi iki golek. Nggih, wis. Makasih Nggih, Mas Arif. siap Nggih. matur nuwun Mas Arif. Tepuk Nggih. tangan kagem Mas Arif kanca-kanca. Wis matur nuwun. alhamdulillah. Muga-muga juga ki tetep dadi Nggih, wis juga pokoke sing kudu guyub rukun, kompak. kondang kalau kok nggih. Kirap pusaka kalau wingi wis luar biasa. Nggih. Wis pokoknya luar biasa lah. Matur nuwun dumateng sedaya warga desa juga dan yang mendukung mengikut Berpartisipasi. nggih WBI Wanita Bersanggul Indonesia, Nggih. Wanita Kebaya Indonesia wis sangat luar biasa. Amin, amin. Matur nuwun. Nggih, siap. Sembah nuwun Mas Arif, sembah nuwun. Wah, lho nek kalau Mas Arif wis kaya guruku ya kakangku. Saestu Mas Sami. Ning ndi Nggih. diarahke lakune ngene-ngene. Malah wis Kula yo ning ngenani yo diarahne yo. Dia digawani tongkat saka kene nggone Jenengan. yange bareng weh ngancani mlaku-mlaku. Untuk nih Dek iki diarahke Mas Arif cair gian. Cair lu diarahne pas Mas aku piye kira ndek dhuwit. Ya serono le ndang utang BRI sik diarah gitu. Lu langsung Diarahke nggih cair. cair. Mas matur nuwun nggih Mas. Ya. Alhamdulillah. Request tembang napa Mas Arif? Derek. Enggak. Apa neh iki aku. Loh, mboten kagem jampi saya para-para pamidanget. Mas Arif menika sesuai dengan agemanipun Jawa. Nggih. Menika sampun bisik-bisik kula nyuwun gending ladrang singkong keju, Mas. Ladrang kok singkong keju. Dulang raimu ya.
Eneke ya kowe kuwi kingkong keju kuwi kok. Aku mau arep mampir ning angkringanmu sing ning Kanigoro lho. Kok sepi ngono tulisane tok. Dereng buka, jam pinten jenengan? Jam setengah 3. Dereng buka. Bukake jam 1 bengi. Wong niku Tapi anu Mas, niku ndodoli maling-maling lek aja aku meling warga kene aja mampir nggone angkringane kluthuk. Ning Kanigoro iki lho. Aja, wis aku tak weling tenan. Iki jane arep tak laporke nggone Dinas Kesehatan. Sebabe Lah tahune pas ning nggone dasan ditulisi kok. apa? Tahu goreng kuwi. Heeh. 2003. Lho ya murah ya tak dol murah. Ora iso, arep tak laporne wae ning Lah Dinas nyapa? Kesehatan. Tahu 2003 mbok dol. Kuwi 2000 oleh 3 koclok. Ora iso, tak laporne Panggan. Lah kok iso? Ha iki 2000 pira? 2000 Lah kok 2003 mbok dol? Mambu kuwi tuk kusan kedaluwarsa tuk. Wis kowe ngrekasake sing wong tuku. Ra mesakne kowe. Kae pancen tak go njugi aku ben bongko anjene. Wong 2000 oleh 3 kok 2003 gendeng aja iki. Malah nesu. Atur nuwun Anu, Mas Arif nggih. Tembangin apa, Bos? Mas. Apa iki? Rame mon nggih, gawe rame ngoten mon nggih. Moh aku. Moh iki moh rame iki senenge sepi yo. Sepi. Ndak konangan. Kula tak nyuwun anu ae. Angkur? Kadung tresno. Ayo monggo tresno nang Jawa. Alhamdulillah. Nggih. Amin amin. Mantun iki mengke Mas Guntur Nggih. diatur. Oh, siap. Wonten. Wonten. Ingkang nembang Kadung Tresno. Pun monggo nyumagaken. Wah, Mbak Punjung. Wah. Lah, ora nyawer nyapet masalah Pak. Wah, eyang nyawer ya. Kowe nang ngono. Ya lalane kene aku malah. Nah, ngono lho. Nang nyepak niku ngono. Eyang. Ya. Iya, Duk. Eyang. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Bos, masa lali karo kanca mendem masa lali. Kok mau cethake lho. Cahitan. Kowe iki dadak nyuwun barang kudune kowe iki malah ninggali kok. Pelek pamit. Kadung Tresno sing nembang Mbak ngadeg to, Duk. Lho nggih. Lho. Wong kula niku mek njajal ngeten iki ben penak. Iya. Bocah iki wis sehat to, Mas. Sehat. Jenengan ra ngerti yo. Sehat. Jenengan niku mesti ndisik kula niku njajal iki lho kok gejete kok penakan lho. Lho, ya ta sehat lho, asli sehat. Lho, bocah iki sehat. Mungkin Mbak Punjung. Aja ninggal aku trimo bonceng. Ini bukan cinta betarangan. Sampai akan kau kecewa. Mbok aja ngece, mbok aja ngece. Lampun ngece, lampun ngece. Boleh tapi boleh. Aja ngece, mbok aja ngece. Lampun ngece, lampun ngece. Dalu Mbak Punjung. Wilujeng dalu Mbak Limbo, Mbak Jange. Wah, suwe boten pinanggih jenengan nggih. Nggih. Wah, jan. Sehat nggih. Alhamdulillah. Waras nggih. Waras sehat, seger. Nggih. waras sehat. Nggih. Kuwi iso diarani rohani karo jasmani. Ngono. Nek sing nika sehat ning mboten waras. Nggih, berarti kula niku sehat tapi gendeng aja. Asik. Ora ngene lho wong. Wong kuwi ya nun sewu, wong ki lak pikiran nun sewu, mustaqala ming sak menten, Mas. Heeh. Nek nggih mikir sok kala abot ki ya sok kala ya kesel, capek. Heeh. Ning nggih harus bisa Relaksasi. relaksasi. Dadi nek nggon ngene iki ya ayo direlaksasi sing kepenak, ngono lho. Ya to, Nduk? Iya, Mas. Nah. Aku biasanya relaksasi dipijeti kok, Mas. Ah kae lak ning nggone apa kae pijat urat Takamura. Ngono. Lek bojo kuwi Heeh. relaksasi iki dikeroki. Lho, Bojoku ndek tau tak keroki lah kok metu nomere to geger. Dadi Ibojomu wong apa kodhok? nika bangkak Mas, bangkak. iya. ya nek pupune trah ngono trah. Kunjung sehat itu ya. Nggih. Wis rapetek ya ya. Nggih, Mas. Iki pamundutan saka nyimpen Mas Arif iki nyun lagu Kadung Tresno. Tak poh ya. Nggih bawa apa ya? Nggih bawa apa ya? Ayo Kadung Tresno iki bawane sing apik tetep lam-lam tila. Oh, apik iki. Tresno. Lam-lam. Aku suwi ra metu kuwi anu. Anu pidone lho. Nah iya. Kon video. Video arep nggo
Status. Ya. Omongi bojoku Peter. At home Ramayana. Saiki ngono kuwi modele. Mas, At home. Mari ngono Matahari. Lho. Blonjo. At home Jatim Park lho. Piknik. Piknik. Weh. Bojomu iso nggih status ngono kuwi? At home pasar templek juga. Marai kowe asline non sewu Mas Sigit. Iya, piye, piye? Kula kali niki jane pegel kok. Ternyata bojo kula niku nggih bojone niki ngian. Lho. Gendeng aja lho iki. Bojomu ya bojone kluthuk. Nggih. Kok iso? Kula niku lak duwe HP. Hmm. Bojo kula niku kula tulisi nomor lak bojoku ngoten to. Lah niki kok teng mobil HP-ne muni. Lah kok nggih metu bojoku ngoten. Ah berarti selama iki trah mbok limpe kok mburi jebule. Limpe gundulmu iki. Loh. Lah nyatane nyapa kok? Lho pancen yo tak tulisi bojoku kok. Ora iso, wong kuwi ning HP-ku kok ning HP-mu. Aja, bojoku ya bojomu. Lah iya. Lah iki tulisane ya bojoku. Lah kuwi barang, ayo. Loh, Iya to? lah iya, bojoku iki tak tulisi bojoku, bojone Pak Eki ya tulisi bojoku. Ora iso. Wong tak wong tulisane ning HP kuwi bojoku. Lah iya bojoku koclok ajane iki. Ning HP-mu kok enek tulisane bojoku nyapa? Pancen bojoku kok kuwi. Lho, kuwi iki bojoku nyapa kok ning HP-mu? Sesuk tak gantine tekku. Piye? Gendakanku ngono. Ya aja nesu. Oh pancen yo bojoku wae koclok kok. Ora nyoto. Lam-lam. Angger sadane jebule Mas laptop. ngono lho, Mas. Rene. Neneng. Lam tilam. Niki Latihan roprak Nggih. pisan. Niki- kita suro. gending menika bawa menika kula salamne karo kancaku mancing Ucok, Budi, Pendek. Wis niki Kok kanca mancing. kanca ngamen, kanca ngamen. Kanca ngamen, kanca mancing. Ucok, Budi, Pendek. Wis piyen. Iki omong ana sing bakul kacang aja melu ndelok wayang. Lah ke sing ning ngesor ndeloke kacange dingenak ngenekne ra roh iki. Jipak-jipu ra roh. Kan lho. Omong ana ke lho. Sedekah hanya ya. Perci iwatan Mas, dalem. garwane jenengan nggih panggah. Insyaallah aku tetap bertahan ijen ya. Nah, Ijen, Ijen ning tetep golek. Golek kahanan sing kepenak. aku lagi kosong lho, Mas. Kosong karepmu ra karepmu, bosok neh aku kok. Iki disoting wong akeh wing ngracuni netizen neh. Lek kosong tak lebonan. Ora sah. Tak tonyo tenan kok. Uangnya mbok sing fair bloko kaya kluthuk. Aku ya Bloko-bloko Lah piye? nek kosong ya tak lebonane. lebonane. Wong muni ngono tok Mas. Aku tahu. Kowe ora tau krungu kosong adalah isi Isi ada kosong. Aku tahu dingenekke, Mas. Apa lali apa piye mbiyen karo aku? Aku kok ngomahi lawang kunci ngarep. Mburi kunci. Akhirnya turu ning emper. Tanggaku liwat Lah ate. kowe pekok kowe. Ngapa? Mulane metode dalam hidup berumah tangga iki kleru. Piye? Lek mbangun omah ki aja duwe lawang ning ngarep mburi. Lah terus? Aku tak dhuwur. Lho. Lah nek mlebu piye Lho, mlebu kon dhuwur koyo karambol mak. Mangsane karo. Ya ora Perci. Dapat konsulasi nembang. Lambemu ora. Kosong adalah isi. Isi apa? Ora. Gagas lambemu aku. Ngono yang provokasi. Bojo kula diprovokasi niku lho. Diprovokasi piye? Anu, duwi ra tau mulih, klitik ra tau mulih. Terus Saiki kontrak omah. Ra keranjingan. Padahal iya. lah Ayo. yo Gak. Aku ora. kok belum tahu alamatnya kontrakanmu, Mas. Ayo dudai. Wis rene rasane. Wis ra Kosong adalah isi. kamu. Cangkemku mah bobok-bobok. Aku ya ingin mengisi hal yang kosong. Perci. Ya, apa? Apa tuk? Betul apa Pak? Watan paku lingan hayune Masuk yo ayu.
Ayo tenan, Dik. Peluk dong. Ai. Wah, kendele Sekarang saiki. sekarang kok berani toh, Mas? Aku kalau di panggung itu profesional kerja. Oh iya iya iya. Tidak ada di mana suami, di mana iya, istri. Semuanya harus Kowe kok melu ngrakul ki ngopo? Aku ya profesional kok. Iso profesional. Gandese luwese. Ai. Iku lek mepet aku cipok mborok malah. Tetanus. Lah wong sing jawe laku kok ngamplokmu rono ki lho. Lho jenengan ora tau-taune jawel-jawelne, Mas. Ditapuk lho Mas aku. Wong wedok tidak perlu seperti itu. Itu menunjukkan kekerasan dalam rumah tangga. KDRT. Wang samu ku ya. Mas aku ditapuk. Kowe kok betah wong kuwi ambune kaya solar kok iso. Mbok cedeki kok iso. Piye? Kenyonyok, atimu kenyonyok ditangisi wong wedok kenyonyok atimu. Sopo sing nyonyo? Nelongso kowe. Wah, aku ora tau nelongso. Lah ditangisi wong wedok kok ngalih, gak tegel. Lu golek neh lho. Usane. Wong lanang kok padakne. Le wong wedok ya. Oh, tok sumbere iki berarti. Asli sing marahi Kowe kowe. iki. Pancen tak gawe ngono. Aduh Nimas ning kuning lencir kuning kinawa liyan lencir kuning ginawa liyan dadi wong sing duwe pakulitan kuning tur awake lencir saiki wis ginawa liyan Dipek wong. kaya mangkono Gandese gandes ra eneke gandes gandul komete. Wis kan dulu komete ya. Aduh Nima. suarane rada gedhe selehke hinten ngono Hinten kurang gedhe kurang gedhe hinten ayo Hinten kurang gedhe hinten Inten nah gedheke sithik meneh Inten gedhe meneh sithik Inten aduh ayo Inten wes Geden Mas, Apa, geden. Inten-intenipun kakang Mas, Dalam. irungmu kok mekrok. Irung mekrok kene modot. ya ampun Gak penak weh. ya ampun Bocah kurang ajar. ayo jujur lho kowe iki kok iso Dengkul ki lho, Mas. Nek masak dengkul ya iso modot to, Lah Mas. lek ngene mrene modot. Oh iya. oh iya anu bu Dek iki terobsesi bojone lak lemu to Mas Igin. Karepe ben lansing. Dek wingi dibeto teng Karang Menjangan. Nggih, Pak. Ngriki Sedot sumsum. suntik sumsum lanang. Sakniki usum. Sum. Ngoten nggih. Nggih, dadi wong niku sakniki disedot sumsum terus dimasukin sumsum lanang. Dadi Sumsum ben lanang. ketok cilik. Ben ketok cilik. Delalah pas suntik menika obatnya pas disuntik sikil tengen lampune mati. Terus Merasuk sikil tengen sing kiwa urung merasuk. Lah ndek iki pas nguyuh tak delok sitok ndodok sitok ngadeg dadi ngene Pak nggih. Terus diceluk karo iki. Dek, Renio dek naning. Aku pipis Mas, gelem Mak. Sos. kurang ajar. Mas lek ra bayaran iso lucu nih aku ya. Iya. Ngomong iya. Ternyata Intenipun kakang dewe Atas. oh, ya nagih tresno Kadung Tris. kadung kok nagih. Lamat, monggo Mbak Pujo. Lamat wus katon tejane yen oh pakai anu
keroncong. Keroncong duk duk. Lungguh ya, Bas butat. Wiragane sinawang yen besengut wimbo batu nyata jati kamrati aduh lestari yo tan lila pisah sare nadyan bebasane kalingan kadung sak lembar nimas kaya wis kencetan rasa sengsem ing atiku bacaane sarwa asri jero batinku tansah hewan was lumayan hamung nimas marah Balungan. Banter. Lamat wis katon dejane Tato berangkatan menjarang aduh wiragane sinawang tan amba yen besengut wimbo patut nyata jati kamraan tanggane dirangke. tanlila pisah sarikmo nadyan bebasane kalingan kedua sak lembar
Matur nuwun Nggih. Mbak Punjung. Mbak Punjung. Wah, pisan. Kok kowe pas Punjung dadi bas betot kok ora wani betot Punjung? Pas Punjung menika senare pedhot. Oh. Nah sing untuk Iso sing mbok goceki cuk lele. Nggih, menika kirang Abdul lamun to mboten nyuwun berkahipun Pak Guntur. Siap. Ini kenten. Serempek napa tembangipun ngebit? serempek kan. Serpak aku nek bengi manut kowe ya. Serempek Mas nggih. Nggih, serpak. Pak Guntur menika remen ketuprakan terus serempek. Oh nggih. Monggo Pak Lho, Guntur. Gusti Adipati sampun rawuh wonten ing papan mriki. Sing siok goeng kiri sawi goeng gati. Mergo bendaramu lagi wae rawuh. Ya kene. Monggo Doro. Wah, matur sembah nuwun Pak Guntur. Sampun kepareng rawuh wonten padepokan yang juga. Nyuwun duka ingkang kathah Gusti Adipati. Ing samangke sampun kumalancang ngaturi panjenengan tindak wonten ing Setinggil Agung. Bekti konjuk dumateng panjenengan. Yo. Kakang Kritik, Iki. bektimu wis tak tampa. Mung pangestu wae tanpa nono Kakang Kritik. Mugi sageta ndadosaken jijimat anggenipun kula mundi dawuh saking panjenengan Gusti Pat. Maja kluthuk ngaturke. Apa? Lho, Ketoprak apa iki ya ngaturke kaya bagi mau. binagi sungkem. Nah, ngono. Sembah pangabdi kula mugi unjuk dumateng Pak Guntur. Wis bubar dagelan sitok wis. Ngoten. Set nggih, Dawuh Pak. kleresan, dawuh Nggih, kleresan. nggih. Alhamdulillah panjenengan paring berkah ing dalu menika saged Nggih, rawuh Pak Guntur. Nggih. Sembah nuwun menika kalih Pak Igit menika. Lah nggih. Lah jan tepit Wilujeng dalu. Dalang. Bapak. Nggih, dangu mboten pinanggih. Nggih, nggih dangu nggih. Nggih. Panjenengan mboten nanggap kula mun dangu. Ten Lah mangke. nggih. Nggih. Peresmian. Mas Arif niku duwe angen-angen, Pak. Kados pundi? Kapan boyo iso ketekan Mas Sigit dalang nang pendopo Kabupaten Blitar. Amin. Pun derek panjenengan. Tepuk tangan dulu Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah, Lah, alhamdulillah. niku angen-angene Mas Arif nggih. Kadosipun nek pun diucapke wonten padepokan nek mboten ngantos terrealisasi niku rada pripun malati ngoten. Mengke anu Pak Guntur. Dalem. Menawi Mas Sigit ngasta teng Padepokan mengke konsumsine keng angkringan kula nggih. Konsumsine dadi Ampun Pak, ampun. Tahune 2003. Lah konsumsine iki nasi kucing lho. Cilik-cilik ge 3.000-an. Ah, mengke segone entek kula gawali kucinge mawon. Aduh. Yadung dawuh. Monggo, Nggih, Bapak. Mas Sigit. Bapak Ibu para sedaya, bingah rasing manah kula dalu niki saged pinanggih panjenengan sedaya. Kapang karo dulur-dulur juga. Tepuk tangan dulu untuk kita semua. Juga pun anu Pak, pun angsal kendaraan operasional nggih. Sampun. Alhamdulillah. Ning wonten sanan lek desa juganipun dereng. Insyaallah mangke dipun Lah, mila. agendakan sih Pak. Nggih. Siap. Menika wau Mas Arif ngendikan bilih papan panggenan mriki wonten padepokan mriki badhe dipun ajokaken sanggar budaya kagem karawitan lan seni pedalangan. Alhamdulillah. Kagem gegladen adik-adik sing kepengin dalang wonten mriki. Oh ngoten nggih. Latihan nang mriki maksudnya. Dados sanggar budaya Sanggar budaya Nggih. untuk karawitan dan seni Pedalangan. Nggih. Lah, Amin, mila amin, amin nggih. menika mangke dalem aturi ngajokaken wonten pariwisata Provinsi Budayaan. Provinsi Jawa Timur. Nggih. Kula ingkang lantari, ingkang ngawal mulai pengajuan ngantos realisasi. Amin, Ngaten amin, nggih. amin, Nggih, amin. amin. Mugi-mugi saged kawusanan nggo tondo katresnan guntur karo warga juga Amin. ngriki. nggih. Alhamdulillah. Ngoten nggih. Amin, amin. Anu Pak, niku anu- wujud gamelan sak wayange napa sak Oh, kelire? nggih. Ya gamelan, ya wayange, ya kelire. Sak sindene Pak jenajukan. Ya ora iso. Sir kula sak dagelane, Mas. Anu Pak Guntur, ngen kula keramik Pak, keramik
Keramik. Kok keramik? Temelu makhluk keramik. Loh, kok Ya keramik? kuwi Kumamuk ki ora sanggar. Beda prosedur to, beda Nggih, prosedur. nggih. Nggih. Bapak Ibu sedaya niku wonten pesen saking Pak Bupati Blitar. Nggih, Bapak. Estinipun panjenenganipun Pak Bupati menika kepingin rawuh wonten acara pagelaran wayang Mas Sigit menika ananging wonten jejiban sanes mila Pak Bupati nyuwun izin kagem panjenengan sedaya nggih Pak nggih. Nggih. Ananging siang wau sampun saged ngrawuhi acara Nggih, genduri. nggih. Dalu menika pesen kon nyanyekne klangenane Pak Bupati Blitar, gendinge Blitar, nggih. Amin, amin, amin. Blitar untuk penjenengan semua. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu Saudara sekalian. Oke. Ayo, Ten, seneng ya, kabeh. Mas. Ya, apa? Dipun kancani presiden Pak Guntur. Nggih, kabeh wis. Ayo ya Mbak Yosi. Sedaya jumeneng nggih. Sedaya. Nggih, Oh. sanipun gayeng. Nah. Ayo dong, ini Slendro dong. songo. Temani Bapak ayo. Buka saking kendang Mas Rangga yo. Tak tungtang tung. Ayo. Nah, yo. Kutha cilik kang kawentar. Edi Penny gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune sang nada. Mojopahit aneng candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ono crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara. Lan uga Bung Karno kang kondang kaloka. Aneng trata Blitar lahir cilik mula. Ora mokal Blitar dadi kembang lambe. Ora mokal akeh sing padha nyatakne. Yen to geni ngurupake semangate. Yen to banyu nuwuhake patriote. Ya. Blitar kutha cilik kang kawentar. Edi Penny gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang nate gempar. Peta brontak sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen awune sang nada. Mojopahit aneng candi penataran. Blitar nyimpen layone Bung Karno. Proklamator lan presiden kang sepisan. Ono crita Caripati Gajah Mada ingkang bisa nyawijake Nuswantara. Lan uga Bung Karno kang kondang
kaloka aneng trata Blitar lair cilik mula ora moka Blitar dadi gampang lambe ora moka akeh sing padha nyatane yen to geni ngurupake semangate yen to banyu tuwuhake patiyote nggih matur nuwun Sembah nuwun Pak Guntur. Pak Sigit Dalem Bapak. muga-muga sedulurku kabeh sing padha mirsani pagelaran wayang panjenengan Nggih. karo Gusti Allah diparingi rejeki sing kathah. Amin. Diparingi sehat sedaya, nggih. Amin. Diparingi gangsar lancar lek nyambut gawe. Alhamdulillah. Ngaten matur nuwun. Syukur. Matur nuwun. Nggih. Mugi saged mirsani pagelaran ngantos paripurna mangke, nggih. Nggih, Pak. Nggih, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepuk tangan kagem Mas Guntur Wahono. Dewan Provinsi Jawa Timur matur sembah nuwun. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sembah nuwun ya, Mas ya. Yo, kene karo aku. Jumenengo setitik karo aku diajeng. Ayo. Pidato. Diajeng. Jumenengo diajeng. Yo gene kuwe suwe ora ketemu kok saiki kaya benik tek kowe. Sinden padake benik tek. Lah iso cileke. Kepiye pawartamu diajeng? Pek, Mas. Kepiye pawartamu? Pek, Mas. Iki kok ngeri. Cekak aos. Kok cek aos pik, Mas? Lah jaremu benik tek kan yo cilik, Lah dadi iya. yo titik wae. Ing semono ndak tinggal. Peperangan banjur suwi ora weruh. Kepiye kahanamu nanging kok beda karo sing kahanan sing wis kepungkur, Dajeng. Dawa. Sing bocah omah sapa to? Iki lho kok iso. Wah, bocah iki jan kepiye? Abdiku jo kluduk. Lho niki. Nalika semono kowe ndak wene pitungkas openono bendaramu putri. Kepiye supaya bisa bagya mulya bagas kewarasan anggone nata jiwa lan ragane. Sampun. Ya kene nganti ana kedadian kowe mangkene. Gusti Putri menika mboten remen dahar-daharan ingkang mengandung vitamin dagosipun stunting menika. Terus Ngece. Ayo kudune mbok masake. Wah rumangsamu. Ya diajeng. Nggih. Suwe ora kepethuk ning kepiye anggonmu leh nyawisi para Kyai Agung kene coba. Iki beda karo sing liyane lho iki. Bedane apa? Kepiye lho ngene lho. Sinden jos lho, Bos. Niki rambutnya semir masalah. Ayo kekinian to ngono. Coba, Dik. Ngene, Dik, timbang lehmu ngomong kangelan kene. Wis ngene lho. Nah, wis ngene ndang ngomong. Timbang leh ngomong. Nun sewu Bapak Ibu. Sinten ingkang badhe tumbas tremos? Alhamdulillah aku digendong. Gendong piye? Lah aku ora tau digendong kan yo mau gendong iki mau. Bareng tak angkat lemak. Tiut. Suara apa? Suara motor. Ayo. Eta. Mak ceder, mak ceder. Lagune kuwi? Ora. Wis sing dalu Mas Dalu. Sigit. Nggih. Menika kathah nawala. Kula wacane sik nggih. Nggih. Ana layang tak macane. Sing klentu Pak Igit menika klentu. Lah sing bener piye? Sing bener ki tak wacane. Nyoto nek arep maca layang ngono kok. Lho, kok diweni kula piye, Pak? Sik tapi sing bener piye ta kuwi? Jenengan niku klentu kula. Lah iya iki ana layang tak macane. Klentu Pak Igit. Sing Sing bener. bener ki tak wacane. Nyo maca rebutan macane lho. Ini tuk gonen tuk gon. Wis ngene gon. Anu suarane piye kuwi? Ping roh unine wae. Unine. Loh, Unine layang unine iki lho. kok iso. Unine layang lho.
Maksudnya kuwi sing ning jero ki lho enek apa? Enek tulisan ngene lho. Lha kuwi lak jelas to. Meneng tak macane. Macane piye? Wih kucing. Korek. Do meteng. Dumateng. Walah iya. Aku iki ples rada adoh. Dumateng Mbak Limbuk, Mbak Cangik, kula pendemen Ringgit Purwa. Nyuwun gendeng. Alah. Mas. Gending. Gending nggih. Kayak ana kacamata Surya Kanta ngono lho. Kagem panglipur sedaya ingkang sami rawuh. Saking kula kanca kidul lepen. Oh, ngriku nggih. Ugi nyuwun lagu menika karang kates saking Dimas Rizky. Sing tak wacan. Angel lho iki layang iki. Masalah ya. Mosok kirim layang kertas cilik ngene. Masalah. Saking kula Pakde warga masyarakat wonten ing tlatah Samben niki nyuwun gending lagu Karangkates saking Dimariski lan kula aturaken dumateng warga masyarakat ingkang ing dalu menika sami mirsani ngapusi iki. Tulisane sakmene kok dawa niram. masih ada lagi. Loh iya. Kagem warga masyarakat juga mugi-mugi ing dalu menika ingkang mirsani Ringgit ing dalu menika mugi-mugi sedaya pinaringan kathah rezeki didalebani. Kertase cilik kok. Cilik kok iso kalimate iso dawa wi. Masih ada lagi ini Pak. Oh iya sik enek Pak nek tulisane. Pak Ikit remen ing dalu menika kula ningali Ringgit panjenengan jan regeng jan saestu kula sampun nganti sampun nunggu. Dawa men ta tulisan iki. Masih ada lagi. Mugi-mugi sedaya kru Cakrah Ningrat menika pinaringan sehat seger kewarasan. Mugi-mugi ing taun ngajeng saged tindak mriki malih. Masih ada lagi. Wong ning lambene sinden barang iso mbok waca. Lah kaya videotron liwat ini, Pak. Kowe video terus. Mbak Widodo iki ya gelem-geleme. Loh, nanti kan pun setel toh. Oh, setel. Setel. Lho, Tuh. Piye, Mas? Yo. Dawuh napa? Karangates, Bos. Iki lho. niki nek Masih ada lagi sebuah voucher. Voucher apa iki dimutok voucher. Iso voucher. Voucher wis diledek. Tembangipun kersanipun iki rame. sing gayeng Mbak Widodo bebas lah pokok nganggo jaranan nganggo barungan iki. Oke. Sopo sing nyepaki barang Mas? Ya oke. Apa? Tembange digaweke sing rada rame. Ya. Gedruk engko bablase jaranan. Oh, oke. Gedruk. Ya. Ya Apa kono. wi gedruk? Sing Karang atas nih mau. Ya wis karang atas nih. Oh ya Ya. karang kates iki. Oke gedruk ngono ya. Aduh. Mbak Widodo putranipun pinten sakniki Mbak Widodo? Gangsal Mas. Masyaallah. Masyaallah. Bocah sakmene iso ngeden ping 5 kowe. Aku ora ngeden kok. Kowe Sing ngeden ki sapa? Sing ngeden Iki sapa? iduwe langsung mana? Mbak Widodo kuwi idu mana? Itu mana? Loh. Aja lungguh tuh. Jare dagelan profesional. Alah. ya pancen bener Mas. Iki dek iki ngene lho. Minum tuh harus dengan duduk, Mas. Oh, ngono ya. Dek iki pancen sok nderekke baru Zam-Zami, Gus Idam, Gus Abbas apa Miftah. Dadi pancen bener. Uang kuwi aja wal saka omben atau minuman. Sebabe Mergo wong urip kuwi wong mampir. ngombe. Nah, ngono lho. Dadi lak jelas to. Sampeyan wong wedok diawe ya kudu ndodok. Dodok, ngono lho. Wong lanang kuwi aja sok Golek menang. Aja golek menang. Sesama wanita dan pria itu Saling bersama menghormati gender. dan menghargai. Betul. Mergo awake dhewe lungguh ana ing tanah Ibu Pertiwi. Ya, Wong urip kuwi ibarate Wong mampir ngombe. Nah, ngono lho. Nah. Ngono. Dijiwit krasa lara aja Aja sok jet jiwit liyane. liyan. Lak mung iki. Sedumuk batuk. Senyari bumi. Tuturi Handayani. handayani. Jerbasuki Mawa biyo biyo. gemah ripah lo Oh, jinawi. jinawi. Wong urip mung mampir. Sampe ngombe. Nah, ngono lho. Ngono. Ajining raga Saka saka busana. Iya, ajining lati saka diri. Ajine diri Ajine saka saka lati. Ajining awak saka tumindak. Urip kudu sing prasaja. Nah. Mergo urip kuwi ibarate mung mampir. Ngombe. Pelempokan kan aku sebelum. Lah mbok ngombe to. Mau urip iki mampir anyang-anyangan iki. Wong karek ngombe kok ya ora gelem kok iso. Heeh. Ono ngagem Karangkates. Nggih, karang atas. Coba kaya ngapa karang kates. Ya. Iya.
Buka saking kendang ya, Mas. Napa saking bunan? Saking kendang. Digarap pripun iki, Mbak? Anu gawe jaranan. Oh, tayub. Tayub riyen lah mangke terus lagi barongan. Oh, buka bunang berarti buka bunang. Oh, sele Ini angger. kenana, Le? Mo. Niko Kenale. Toto Rian Mas Rian. Rian kendang. Mengke sing jaran ben nika. Rian. Oh, iku Sing ngendang jaranan kono. Oh iya. Sepodo, Dek ya. bengi wis kendangi awang barang ning Rian iki. Ya. Pakde buka bunang. Heeh. Klung. Manut Mas Rian. Iki Mbak Widodo iki nek kendangi ora spesial. Weh, saestu, Pak. Goyang-goyang. Mboten lho, kula wau. Niki pancen dipesen Mas Arif. Kagem masyarakat juga. Soalnya niki mengke bar wayangan ajeng dingke belungan jangan tewel. Wong edan. Doyan. Sami doyan. Ya, tak Kok ngat-ngeti tak cepake. Ngono ya. Ayo, Karang Kates, yo. Ya. Ayo, Dik, kene, Dik. Ayo, Dik. Oke. Ya. Katur dumateng sedaya para bapak linmas. Lan iki para sesepuh pinisepuh. Karang kates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyune gugah kenangan. Saben liwat tumuju ing prawetan. Oh, tumetes ati ratapan. Lenggah cecer son elus rek maning. Catur netra laras kembang asmara. Sumilire angin buka rasa. Mbok yo eling karang katis. Sing saiki kowe ora ngrewes. Karang kates ninggal tresno. Aku kowe nate sumpah prasyo. Ilang mos prosa iki ana ing endi. Tanpa pamit tega nyulayani janji. Swara ati mung tansah tak enteni. Karang kates ninggal tresno kang sejati. Karang kates bendungan wewengkon Malang. Kinclong banyune munggah kenangan. Saben liwat tumuju ing prawetan. Luh tumetes atiku ratapan. Lenggah cecer iki ana
mateni garang kates ninggal tresno kang sejati mbok yo eling garang kates saiki kowe ora ngrewes karang kates ninggal tresno aku kowe nate sumpah tresno ilang muspro saiki ono tanpa pamit teko nyulayani janji waro ati tansah tangan karang kates tinggal tresno kang sejati Yo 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 yo. ya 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 iki lho barengane Kuda langsung lo, ayo, lo lah. Oh, oh, oh. Oh, pas. Lo. Mane, oh, biar oh, oh. Teng. Bapak Ibu sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Weh, lah, oh, oh. Lo. Ya. Pas. Oh, kok. Oh, is. Ya. Is. Is. Oh, ya. Oh. Lah. Lo. Kita wis rasae iki ya. Sae napa sae? Sae matamu. Iki tak tembuli iki lho. Tambuli godhong-gedang pahite ramu. Jarene profesional. Masyaallah kene. Profesional. Urung ilang. Sik ning lugur kene. Masyaallah. Urung ilang. Tak tambahi. Nih gua kene. Mripatmu sik ning dhuwur lho, mripatmu. Nih gua kene lho.
Urung iki urung tek mari. Mripat iket mbiyen ning dhuwur. Kowe tau tuh mah mripat ning tungkak. Mripate ireng kuwi lho urung tek mari kuwi lho. Wis mari aku ra nggo salin. Kok mangsane ngono. Loh, sik dadi masalah, sik dadi. Kita sing dadi tak grucuk nang lho. Kok terus nesu. Iki tekku ngono wae ya, Le. Iki ya. Wis mari. Pancen sedaya menika gumantung saking pakeliran, Mas. Leres. Dadi nek blangkon niki pancenipun wilah-wilahanipun lho nggih. Serek ra ketara iki katanya. Wah, embere terus kon nyinggirke. Ben ora males. Mau tak delok ning gone kamera ning TV kono to, mripat malik ngene mau. Aku wedi aku. Daripada aku sampean bablas to, tak delok ning kamera lho ning gone TV monitor kok mripat ngene mau. Aku seneng kok Ndek Mas kaya asu iki. Aku kancane lagi omong mbok guyang kaya ngene iki lho. Mripatmu malik. Masyaallah tembus lho, Mas. Tembus ning cawet to. Asem tenan kok bocah edan iki. Kok grujuk iki lho. Anu kok tak sementara leren nggih. Ampun. Lah niki kaya ngeten iki. Ayo ora apa profesi yo. Wis, tutak. Hop. Aku mbok grujuk kopi matamu. Lah nek banyu putih ra apa-apa lah kuwi ireng e. Sekali-sekali iki dagelan ndasi dirubung semut. Kadung arepe ndadi mbales e kok iso. Coba. Loh, Baca tetembangan lho. Ya ora apa-apa, ora apa-apa. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Mbak Yosi Pak beli sabun. Yosi kok grujuk nek. Telas wis sak sempak-sempakmu gak aku. Kali Aku tak izin dulu Meng apa? Iki engko ketoke iso masuk angin sanggon lho iki engko. Profesi. Profesional piye? Iki iso suwi nek genep sak jam tak cilik. Engko ora balik. Bangsane. Ngono. Wah, guyumu banter men. Para penonton iki padha bungah atine. Bungah piye kan? Dagelan-dagelan tersiksa. Ya aja ya. Kowe bola kono apa bolaku? Kula bolo sembarang, Bos. sembarang. Niku asal. Wis masuk angin bareng kowe. Pak. Dalem. Niki kembloh ya. Padha-padha nyambut gaene kok ora gelem kembloh. Kepake ning gara-gara Pak iki. Apa sing ngomong? Ora. Kok iso? Padha kembloh. Mbak Yosi di MC nih, di MC nih. Lah Di ngono. MC nih, di MC nih. MC sing apik. Gonku. Apa kene? Ayo. Gonku mbok gelap. Ambune delok sik ah. Kayak ngono lho. Oh, nek mudi, Pak. Wis diakhir mbok gelap. Asem mbok ki andukan nih mangsane. Alasan iki ono. Lagune nganu iki disimak kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sedaya menika Napa, Bos? monitor Sige Channel. Nggih Pak Purwono saking Rembang. Nggih. Komplit menika kanca-kanca CFC Mas Anom Subiarto, Pak Purwoko. Wah ya. Lagune ayang-ayang. Ayang-ayang. DMC. Anu kathokmu teles to, Mas? Heeh, Mas. Teles ya, Mas. Ya ora Ora apa. masalah. Gak apa-apa ya, Mas. Ora, aku nggawa salin kok, Dik. Ning Oh, salin mobil toh? salinku akeh. Tahu, Tau Dik iki aku. Pancen saline klitik saiki ning mobil kabeh kok. Oke, pancen dhek kan sik lagi minggat iki. Labemu. Enggak, lemari iki bek. Dek. Oke, Di salin. MC ini Jo. Dalem MC ini Lagune gimana? ayang-ayang sing nyanyi Mbak Yosi. Jawa nggih. Jawa. Nadianto iki tanpa keyboard, tanpa keyboard. Lha niki ing dalu menika sarengan kanca-kanca Caklang Lerat. Cakraning Rat. Kowe kakek muni minggat kan. Cakra minggat ngono. Cakraning Rat. Ing dalu menika mboten kesupen inggih menika lelagon ingkang badhe dipun swantenaken inggih menika Diajeng Yosi gendhengipun anyang-anyangan. Ora gungen. Ayang-ayang. Ayang-ayang sarengan Cakraning Rat Indonesia. Kok gak gawe ngono? Biasane dumateng sedaya para pangarsa. Ngono. Ya. Ayang-ayang Cakra Ningrat. Yo. Cekidot.
New Cakra Budaya Indonesia. Cakra Budaya Indonesia. Iki lho Yosi lho. Iki lho cahe. Iki lho bocah iki lho bocah iki lho. Suara. Sebelah. Sindong gol. Bulastri joget, Bu. Ayang-ayang meledak. Peteng rasane ati kang nandang sengiting liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jalo ojo selek katresnan pancene tresno iki akeh pacoban. Luar biasa. Oh, iki bukti keampuhan gamelane Pak Gito Jo iso. Nadyanto tanpa keyboard, weh iso dienggo ayang-ayang. Wong sedaya menika gumantung saking pira pradangganipun. Semu. Oke. Lan guyumu. Coba karo Mbak Punjung Pak. Siap. Karo Nyu Sekar Gading, Godhong. Gabungan Sekar Gading karo Cakraningrat. Nggih. Dadi Sekar Ningrat. Iya. Ya. Iki lagune Mas Jo Klitik tahun pinten Mas Jo? Tahun 2015, Mas. Esem lan guyumu. Nggih. Nek Terminal Gayatri Terminal Gayatri lagi niki 2018 niki. Oh, berarti kecekel 2018 mulai ini. Nek lagu 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. lagu kula menika tahun 2020 menika damel kula. Oh. Piye kuwi judule? Lah menika nggih saking Pak Zainuri mangke nyuwun
Caping Gunung Jengleng. Nggih. Oh. Niki mangke kula badhe titip teng kanca-kanca lagu kula ingkang judulipun Wahyuning Tresna. Tresno. Nggih. Wahyuning Tresna. Lek kula mengki titip ngene kanca-kanca menika judule Wahyu Budaya. Lah toprak Jawa Tengah kono kok iso mangsane. Ya Dik Punjung nggih. Nggih, Mas. Dereng tepang to. Sampun. Oh, nggih. Kek nyanyi mawon niki selanjut beber e. Oh. Mboten. Empon mungkret berarti ya, Mas ya? Yo. Malah apik ben mungkret ben ora kena nggo gawe. Nggih. Mboten. Ayo. Capi. Pelok Mas, pelok. Ya, kene. Tertek. Dung buka drum dulu, Dik. Ya. Yo. Dik. Stop. Ini gamelannya langsung dipukul yang keras. Jangan khawatir kalau gamelannya patah. Nanti biar diganti Pak Sigit. Oke. Lah iya no sembodo no. Berarti Ayo, nek begitu yang keras. drum muni, yogone muni keras ngono. Keras. Nah. Yang keras. Ayo coba. Derat yogone. Derat. Dung. Yogone keras. Yo. Ayo coba. Tuh, wah, gas. Ya. Ngaloro sithik ngadi luwe. Sama ki jane yoga apa kernet? Jare kan muni keras. Keras ki pukulannya itu, Pak. Tegese iki ngene lho. Tak ndul jeng ngene iki ngarepmu tutuken ngono lho. Nah, iki HP aku setuju ki. Setuju ayo jajal, cake. Ngarepmu ki tutuken. Ngarep ki gamelan kok wong. Ala yo sembarang. Maksudnya trak dundung trak itu langsung suaranya berbunyi le wilayahnya seperti itu. Saya ben cedhak piye drame muni yogone. Trak dung le. Oke. Nah, itu lho. Dadi, heeh, ayo. Joyo, oke, cap bagus. Lele. Ya coba ayo. Terus. Ayo. Ayo nabung. Aja madeg, ayo terus. Nggih menika ingkang saged dipun wastani gacong. Apa kuwi? Gamelan congor menika. Ben kesel dhewe jajal. Ora ngono kuwi. Akapela kok gacong. Kurtara wong nek ora berpendidikan. Apa? Pela. Heeh. Akale, Pak. Oh no. Ayo saestu nggih. 1 2 3 yuk Dik Jaya. Dik Pujo. Setengah kecil Dik. Suara keluarga Dik. Konco-konco Kalimantan. Bapak Undi. Lampung. Asemu lan kuyumu bisa gawe senenge ngatiku suwe ra ketemu ning ngendi paranmu apa kowe isih eling aku tetap ya ujung Janjimu lan tresnamu bisa gawe dan gawe hatiku. Nganti saiki kowe isih tak tunggu. Nganti kapan kowe ninggalke aku? Cakraningrat lho iki ya
kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku ngene rasane yen kangen kowe Tresnaku ya mong kowe ya mong siji tan selawase aku ra bakal bisa Baper selawase Dek Ujang ya Mas Kliti ada juga Mas Guntur awas Asamu langkuyumu bisa gawe senenge atiku suwe ra ketemu ning endi paranmu apa bundung wis lali aku janjimu lan tresnamu bisa gawe hayawe atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Kayaknya jalanan gak? foto ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku Ngene rasane yen kangen kowe Rasaku ya mong kowe tak jaga tawase aku ra bakal bisa lali esem lan kuyumu fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandengku Ngene rasane yen kangen kowe rasaku ngomong kowe tak jawa nganti selawase aku ra bakal bisa lali selawase Lagu ini Mas Jo Klitik kok digarap kanca-kanca cakrane kerat. Alhamdulillah benjing mawi kula ndagel, kula nyuwun tulung kanca-kanca selalu backup. Kowe teng pundi kula ndagel, kanca-kanca tetep melu kula. Lho, Mas piye? Kula jak kabeh niki. Eh. Ben ngiringi lagu kula, soalnya sing saged nggih gamelan ming niki tok. Jenengan golek yoga dhewe neh. Oke. Aku ben tabirian. Wah, luar biasa Mas Jo Klitik Jo Kluthuk. Makasih nggih sembah nuwun. Kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet ya Mas. Boten Sak lagu neh iki lho. lho langke masuk kula Napa Mbak Yesi mau? nggih ngelingke. Oh. Nggih, kangge ngiringi caping gunung. Kan pirang-pirang tahun aku nek ning kene anggere dikabari, engko 2 jur ini. Ternyata ra sida. Nggih. Engko 2 jur ini ra sida. Lah iki lagi sida tenan. Lah pancen Lah iki iki lah di- diagendakan Mas, diagendakan ngoten lho. Ndek iki ning gon, ndek iki ning gonku ya ora sida. Ngapunten. Anu ngeten Mas. Alah. Betul betul wis awake dhewe ora salah. Sat.
Ngapunten saestu bos tenan. Kula ndelah dipasrai kalih Mbuh ora krungu. dipasrai kalih bojo kula. Aku wingi aku wis meh nesu terus diem Ibu Awang. Wis wong pancen dulurmu klitik lagi owah pikire ngono ya. Terus aku Jane- maklum terus Saestu, Mas. Niki lagi wah, kula berdua niki lagi wah ekonomi nih. Betul Pak Egit pun toh. Sementing kula tingali tetap saya itu selalu memantau alhamdulillah pokoknya selancar. Sing Awak- padha sehate. Wah, pikire ora apa-apa ning sing Owah penting- menuju kebaikan. Betul. Iya. Betul. Nek ngurutne aja salah dalan. Nah, sing penting wong ki aja salah dalan ning golek aja wong ki luwih becik salah dalan tinimbang golek dalan sing salah. Nah, kuwi lho. Piye-piye baleni sik omongan baleni. Wong ki luwih becik salah dalan tinimbang Golek golek dalan dalan sing sing salah. salah. Kuwi alasane wong sing salah ya ngono Nek kuwi. salah dalan kuwi iso balik mergo salah dalan. Tapi Oh, nek balik. dalane salah, kuwi lha kuwi sing salah kuwi iso langsung dibenakne. Malu bertanya sesat di jalan. Betul. Kuwi mulane salah dalan. Lah nggih niku sing kula maksud. Makasih Pak Git. Nggih. Wis, Besok pokoknya- gawe lagu malu. Nek sing pelok kayak apa? Jero Loh, kula ndamel iki, kurungan. kula ndamel iki kula. Ana kutute ngono bareng. Nggih, nika- Kayak sepelan tahun piro, Jo? Niku tahun 2012. 2012 kelingan. Saya dan Duojo menciptakan apa jog-jog ngono ya. Wah, niku akeh banget niku. Putri Kencana Wungu bareng. Wungu niku wis kalian jenengan pokoknya menika satu histori yang sangat istimewa. Zaman biyen wong loro sih Iku et- 2,5 juta. Nika kula pinten? 2,5 biyen wong loro. Aku mbok 550 to kene. Gak ngawur. Mboten. Makasih Pak Git. Pun caping gunung mengke diaturke kula Nggih, kan cocok presiden. Sing wigati lagi geng panduwun ing dalu Nggih, menika nggih. saged pinangin jenengan kalih dulur-dulur Cakrawingrat lan sedaya warga Mekan Masyarakat. juga. Mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah. Muga-muga ing dalu menika gelar ringgit ing dalu menika tirakatan ing dalu menika muga-muga sedaya didohke bilaine cedhake rezekine. Lan aja lali, Mas. Dalam. Aja nganti waleh-waleh berbuat kebaikan, aja nganti waleh-waleh awake dhewe gelem sedekah. Nggih. Gusti Allah kuwi leh nyodakoi, leh menehi rejeki karo mate wae, ora omong-omong, awake dhewe ya kudu iso nulat jejake Gusti Allah. Ayo gelem Nabi. sregep sedekah, arep kepiye kahanane wong sedekah utawa sedekah ora bakal limpah, ora bakal roboh, ning insyaallah semakin bakoh. Nggih. Makasih nggih Pak Git nggih. Ini. Sembah nuwun, sembah Sehat selalu, nuwun. sehat selalu, sehat selalu. Sego kupat, sego liwet. Nggih, mboten liwat. Ora andum. Selamat. Selamat. Tawon. Tuku dawet sak cendole. Iya, iya. Katoke ngaper. Kita cendole. Iya. Makasih, Oh, makasih Mas Jo. makasih, Pak Git. Nggih, Sampai Nggih, jumpa nanti. Engko gara-gara gue pakai hansip apa pakai hansip pramuka.